pengen dirokok. Aku pengen senengane ngrokok iki. Mau tak rokok sedelok ngene. Aku pengen dirokok kok. Tekan ndi? Kembang wae. Kembang wae weton. Papan ogo. Ngarep mburi. Gunung. Angel men tau yo kita yang jinggleng kowe iki. Yang apa lho? Yo maklum wis tuwa, ning tuwa ge mak iyung lho iki lho Mas. Oh iya? Heeh. Ketoke arep diubah nang iwon nang angel ora rasane. Donat mau ngerok ae. Wis tak WA ta. Kecitan lho. Kok kecitan iki lho. Apa ta? Kecutan. Pacitan. Sarwi. Ya Yo. Awane gayeng iki. Udah ya awane gayenge koyo ngene iki tendanya bengi kok. Kok bengi sing 30 juta genti to Heeh, ya. sing 30 juta. Dintek-entekno apa man kok bengi. Iki karo belah saiki. Panas. Oh, janjine piye Mas, janjine kapi, aja mepet-mepet, ora jadi cekikrek. variasi ngono kuwi. Iya. Kok bengi kuwi kok. Panas udan panas saling aling. Aja, aku ki nek direoke aku wedi le. Nek direoke aku ki wedi. Aja. Capek gunung ame. Tuku tempe karo jamu warga pepe mugi rahayu. Rasa. Dongake kono ki Mang piye? Dongake. Apa ya Mbak Ayu mau kudune parikane mau ya. Ning saiki ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Nah. Pripun Pak De? Wah, parikane mek men. Parikane malah HP sing kono. Napa Pak De? Lho. Ora payu rabi apa ki mau? Lah ora gelem kok. Paman rabi tanggane piring ngono aku kok. Nek parikan sing apik. mengko apa donga. Pituturan donga. Ya, awakmu piye? Telek. Rupane iku. Tuku tempe. Heeh, tempe. Terus ra duwe duit. Tuku tempe neng Sriwedari. Aduh iram. Warga PP kata rezeki. Amin. Lho, Sriwedari to? Heeh. Aku ya tuku tempe. Tuku tempe. Menyang Solo. Warga PP sehat sedaya. Amin. Biasanya nak didongakno iki cul-cul 50 ngono Mbak. Tuku tempe. Karo santen. Karo santen. Warga PP nyawer mboten. Mboten lho. Kompak. Langsung banter mboten. Ya ngene kompak lho. Cawerane nggo bengi Mbak. Ben kita rame rejo. Heeh, Mas. Monggo. Nadia